Sarengan keluarga Arseka campur sarinya Indonesia. Dek Dian Cahayu ngadeg kok Cahayu. Monggo. Bocah-bocah iki destokke dadine ya apik ngene iki. Jenengan sing Arseka sapa lho sing latih, Nduk? Jenengan to? Teko sapa aku dhewe ora ngerti kok tak. Tak kira jenengan iki lho sing Campur sari kompak ngene iki tenan kok. Nggih. Mula ya laris ya ora mekakat, dongake Alhamdulillah. rezekine berkah barokah. Amin. Amin. Dian, Alam. nggo nyape sepi swasana. Nggih. Tak aturi tindak nyaket sedulur saking Cilacap. Ngendikane Njeng Nabi muliakanlah tamumu maka kau akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya toh? Iya, Tamu yang amin. paling jauh sing ditresnani kadang besan dari Cilacap duduknya di sebelah sana. Di sebelah sana. Nyaketo karo tamu sing saka Cilacap nyuwun dawuh ngersake lagune apa? Oke. Ya. Mutiar kengko. Ora usah nganggo penterjemah dhewe wae. Ya aku terno. Ora masalah. Wis to, Kok ngapa-ngapa. aku meteng. Wis pokoke anggere ak ngono wis. Yang ada di mana ini? Penyanyi KB kok meteng. Enggak. Assalamualaikum Ibu, Bapak. Ya, yang ini dari tamu yang dari Cilacap, ya? Cilacap. Oh yang ini. Ya. Selamat malam Bapak. Minta lagu apa? Ya. Yo saya sabar toh. Iya. Mungkin berkenan mau minta lagu. Atau nyanyi sendiri, Atau mungkin mau menyumbangkan lagu sendiri. Ya, Bisa. mana cocok. Ayo, mungkin Lagu Cilacap enggak apa-apa, Pak. Ini pasti bisa, Pak. selendang Bisa biru pusing. ya. Iya. Mas, Apa? dalam Bojoloro. Oh, di sana juga usum Bojoloro ya, Bu. Tak kira ki kene entok, jebule kono yo yo usum. Ngene Nduk, lain ladang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya. Mbok menawa Bojoloro kene karo kono ki beda. Nuwun pirsa, Bojolorone sing piye? Kon nyanyi sik. Hah? Bojolorone Cilacap ki piye coba? Bojolorone Cilacap. Kon rengeng-rengeng sik piye ngono. Mbok menawa beda karo kene. Padha ya, bentukane are padha. Mike caosno piye sing pripun ngono, sing pripun ngono. Itu sedikit liriknya gimana Ibu Bojoloro itu? Nek kono karo kene beda. Mboten apa, tapi ngerti. Soale beda lho, nek kene iki nek Bojoloro kan sing siji dikoske. Nek kono ki rukun. Mas Gareng, nek kono ki rukun. Apa? Gimana? Mau- Siapa tadi yang minta Bojoloro? Ibu, itu Ibu. Ibu Bojoloro. Oh iya besan. Oh, sehat selalu panjang umur banyak rezeki nggih. Wah. Ya kok cantik, ganteng nggih. Alhamdulillah. Besane Nduk, salah alamat iki. Ya enggak salah, enggak ada yang salah di dunia Bojoloro ini. ya, Bu? Ya. Ya, mungkin tidak ada perbedaan untuk lagunya mungkin sama ya. Sama. Abang biru lampune disco. Ngoten nika? Iya, Oh iya. lampu disco itu memang lampu Oh, biru. iya. Oh mau disawer toh? Nggak usah repot-repot, nggak usah repot-repot, nggak usah. Lah neng kono apa usum tadi? Neng kono usum. Cilacap ini nek nyanyi utawane mesti nyawer, ora nyawer dosa. Pertanyaannya lah pas yang disawer ki roke cilik apa ngene kinan? Yo, cilik. Oh, cilik. Oke siap, saya Ya. hadirkan lagunya. Terima kasih Ibu sudah Monggo request kanca-kanca lagu. Arseka diaturke permintaan Ibu Besan lho Mungkin iki mau Ibu Besan. joget di sana juga boleh kok Ibu. Enggak. Lagune Bojoloro. Aku entek nono. Bojo sing enom njaluk dikoske ngono ya ya. Sing tuwek Jur. Jur ngendi? Pindah omahe. Pindah ya ora ning omahe. Asik, Arseka.
biru lampune disko awak guru mikir bojo loro bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa njur wekah ditinggal kesengajaan saya untuk melukai kamu. Iya, kita wis mbok rencana 3 dina kepungkur kok.